Menu hari ini guys, sayur bening gambas, sambal kukusan, goreng tempe, goreng iwak bandeng, lan godokan kembang turi. Hai guys, Nice. assalamualaikum. Lah, iki ceritane guys, aku saka pasar, iki tuku iwak bandeng, terus iki tuku gambas, terus tuku kembang turi. Untuk iwak bandengnya iki margane 15.000 yo guys, untuk gambasnya iki sak lonjore 2.000. Lah mek kembang turine iki mau regane 2.000-an yo guys. Lanjut nek kene iki tak peteti ngasih jelimet ben ora ana ulere guys. Aku trauma masak iki kembang turi jek ana ulere. Lah mek kowe piye guys? Masak kembang turi mek jek ana ulere iku jek mbok pangan apa mbok guwak? Mek aku tak guwak guys, megilan aku. Wes nek kene iki aku ape nyambel kukus yo guys. Iki ana terasi, terus ana tomat, terus bawang brambang tak kukusno. Lanjut nek kene iki kembang turine tak godhog dhisik. Lah kanggo bumbune, iki bumbune nggo bumbu iwak bandeng karo tempe yo guys. Iki mek ana kunir, terus ana bawang, terus ana tumbar, terus ana dong jeruk, micin, uyah wes diulek ngasih lembut ya guys. Bumbune mek wis lembut langsung wae iku tempe ambi iwak bandengnya terus dicelap-celupno ben ngerasuk terus digoreng koyo ngene iki ya guys. Bumbu mek gawe dhewe iku rasane iku luwih mantul, luwih sewedep guys. Tenan apa ora sih guys? Mek aku ya tenan guys. Goreng tempene wis bar, goreng iwak bandengnya wis bar, nok kene aku langsung iki ngulek sambel. Terus bariku aku terus jangan bening gambas ya guys. Jangan bening gambas iki cocoke emang ambi sambel ya guys. Lan alhamdulillah iki sambele wis mateng, gorengan tempene wis mateng, iwak bandengnya wis mateng, lan godokan iki kembang turine wis mateng, terus jangan benenge wis mateng. Alhamdulillah.